salate sregep, posone sregep, sedekahe sregep, tapi cangkeme ya Allah jan koyo kenapa dua setruk nyumplengi Pak. Lah kuwi wong sing model ngono kuwi ditakokne ning Kanjeng Nabi, pripun ya Rasulullah tiyang sing ngoten niku? La khaira fiha ya finnar, tidak ada kebaikan di dalam orang tersebut dan dia akan masuk ke nerakanya Allah Subhanahu wa taala.